yo. Dolara Sudaryo. Ôi, nhỏ, ôi. Yo, so, ya. Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis ada lubangnya dikasih cium ikan cucut mandi di laut kena ombak bergoyang buntut andang-andang di atas mulut andang-andang di atas mulut siapa mandang pasti kepencut ya lo ya so ya yo ya solo yo jangan ikut ade munda kepencut jangan mandeng ade munda kepelut kebacot katut wong manis mana rumahnya yo kapan anggone mulutan kapan oleh mulutan melepite nyalo pupune kuburan angon wedhus pinggir kuburan Arif
Yuk. Sarinande putri sarinande putri suri oh pujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari pujaanku putri sarinande putri sarinande putri suri pujaan Dewi pujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sarinande aku emoh sarung kalonga sing tak suwun sing abang biru aku emoh bojo colongan sing tak suwun sowan penghulu oh iya oh iya oh iya oh yes yo iki lo iki lo iki lo iki lo saya ini sedang menari saya ini sedang menari tari putri si kuda kepang tari putri si kuda kepang membuat hati gembira iyo iyo goyangan deh ya lo yo ya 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 so lo ya ya yo yo ya ya oh yo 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 iki lo iki lo iki lo iki lo enak tenan yo wayahe hey go setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya oh, aku rindu kepadanya aku rindu
ora katok Apa kuwi? Neng prapatan putih-putih neng kuburan ala kandul-kandul kok ora katokan kuwi jenenge kan aduh enake aduh senenge aduh senenge ya oh yo siapa ngayo Sumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit panetya bela bangsa pilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yuta sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit panetya bela bangsa pilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Solai senggaane kok saja anyeng semake ojo padha ngece mesti ketut budine ayo oh ya ya oh yeah. Oh yes. Oh.
Promiyarso monggo sami midhangetno Promiyarso monggo sami presanono seni jadi lan kita sesile mudo larat sumangga Promiyarso presanono sumangga pilegan ingkang sekeca rada suwe to. Yuk. Memuji mring Sang Hyang Agung Prihuni Rahayu Purwamadya Wusana Balaraja rasa glimpang jarane diopeni aja. Kapene dhewe-dhewe. Ya ngono kuwi cewek iki ya ngono kuwi nek ora kanggo ki buang sak nggon-nggon.